jamaah nggih kathah sing rawuh. Muga-muga njuk kelingan jaman cilik kula niku. Ngaji kaya wau pertama ngaji tauhid ngoten niku ta. Ya terus ngaji fikih ngoten nggih. Nggih, ngaji tauhid. Kelingan jaman cilik kula ngajine nggih ngoten niku. Nek ngaji tauhid jaman cilik kon ngapalake. Nek tajwid kan wis do hafal. Alhamdulillahi wa shalla rabbuna ala nabiyil mustafa habibina wa alihi wa sahbihi wa mangkara wa hakafi tajwidi nazman khurira. Ngono kuwi jenenge ngaji tajwid ya, Mbah. Lek maca Quran merating pecotot ngono to. Nggih. Bar kuwi ya ana ngaji, biyen ngono ngaji tauhid nggih. Pripun? Awalu wajibin alal insani ma'rifatun ilahi bistikoni. Kita wajib ngaweruhi pangerane kang wis gawe langit bumi saisine. Kita ora kewajiban weruh zate kang wajib diweruhi iku sifate kang wajib 20 mustahil 20 ingkang jais namung siji tanpa wuwuh. Dihin wujud Tuhan iku mesti ana kang kagungan asma Allah tur sampurna. Pindho kidam Allah wujudan kawitan yen wujud sarwa kawitan sanes Tuhan. Telu baka Allah langgeng tan pungkasan sarta ajeg ora babar pisan. Kaping papat mukhalafah lil hawadis pangeran ambedani marang hawadis. Kiyamuhu binafsihi ping limane Allah jumeneng kelawan dadewene yek wong kempuran pengen ngerti terusane aku saya kuno terusake dhewe. Agak oleh 5 wis saya kok 50. Ya, termasuk diantara ono mau disebut sifat wajib Rasul ngono to. Lah nika wau Indonesia ke mayoritas penduduknya agamane Islam alhamdulillah. Cara kok wong Islam lan saka pemimpin saka presiden tekan rakyat cilik ngugemi sifat wajibe Rasul niku tentrem ning Indonesia wis baldatun thayyibatun warabun ghafur tenan. Ning Indonesia ke mayoritas penduduk wong Islam ning kadang-kadang sifat Rasul wajibe Rasul sing papat ana sing ora mudeng kok. Nggih. Ning nek ora mudeng ya pas wong pancen sifat wajib Rasul papat. Nggih. Siji Sidik, Sidik wis lunga seprene ora bali. Loro amanah dadi TKW nang luar negeri. Tablek entek buntali wong mumet-mumet. Terus Fatonah Merat seprene urung bali ya. Masyaallah. Pun muga-muga majelis Rebon niki ke depan tambah ngrembaka. Paring ana istiqomah. Yo gawe siar agama, yo gawe nambah-nambahi ilmu tumrape jamiyah. Mono masyarakat umat Islam wonten tempuran sak guguban nggih napa nggih. Lah muga-muga harapan kula lek ngaji wau pinaringan ngilmu sing manfaat. Ngilmu sing manfaat niku titenane gampang. Kula wong Jawa tak dalil cara Jawa ya, Pak. Cara Jawa wae nek cara Arab ndak ora mudeng. Nggih. Wong Jawa lek dalil ngeten. Ngilmu iku nggih kalih mapan nggih, Mbah. Amblek nang kono tak tinggal bali nah itu. Kelakone kanthi laku pun kaget nek mereng swantene kula nggih Pak. Panci radi sae.
Timbarono sing ngalem. Saya nggih Bu. Makasih. Sebelah depan. Saya Bu. Makasih. Sebelah mriki. Saya Bu. Al-Fatihah. Yo padake maitara dakat ngono. Ngelmu niku lha niki. Klakon gawa wong pletukan Sida Agung tempuran Megelang slamet donya akhirat ning ana syarate kanthi laku. Nek wis ngaji nuli ngerti bareng-bareng dilampahi. Karo kiai kok dora basa. Ya termasuk mau ngaji ilmu fikih kae bab poso mau to? Harus yang pentingnya bab salat yuk. Paling penting mati ya bab salat barang kuwi. Bu, nyuwun tulung jenengan nek ngibadah nganut syariat aja nganut tren ya. Nganut syariat niku pripun nambahi kae ngilmune fikih to. Nek mau bab poso iki bab sithik bab salat. Nek salat jenengan nganut syariat aja nganut tren. Nganut syariat ki rukuh model kuno kae sing blojodan saka dhuwur tekan ngisor, ora ana pedhot-pedhotane kae. Kae rukuh syariat. Nek rukuh kok tugelang niku rukuh tren. Rukuh gayane wong pekok. Aja ngomong. Lho napa nggih? Haruko kok tugelang. Sing bener ya ruko sing blojodang saka ndur tekan ngisor kaya buntel mayit kae to. Sing ana wadahane driji barang kae. Jenenge nek ngangkat astane Sami Allah ngono kuwi tetep kene aman rani terbuka aurate leres. Wis diterangake burung nang kene nang Majelis Rebon. Nek wis terangake kok isih ana sing bethu pancen wong ndablek nang ya. Lho nggih napa nggih? Ya nambahi thothoe men rebonane men tambah mantepe to nggih. Nggih. Wis rukuh tugelang. Niku nek diangkat tangane ini pleset ngene iki wis ketok. Sing mboten aurat lak ming ngene to Bu. Nek mburi kan aurat to. Nggih. Wis rukuh tugelang kaine lunyu sisan. Ya Allah. Pas rukuh plosot niku njuk kaya jaran kepang negar. Ya Allah. Tambah pas sujud sisan. Upama sujud ora mlosot, ning kok rukuwe nglembreh dhisik, yo jenengan lek sujud nang rukuwe sujute ya ora sah. Rumah cocok ngeyel ya. Lah niki. Nek rukuh sing blablasan ya ora ana nglembreh barang toh. Nggih napa nggih? Lah niki perlu monggo hati-hati ya. Men dhewe lek ngibadah rekoso ning oleh hadiahe nggih. Ngeten nggih. Masyaallah. Sing repot meneh wis rukuh tugelang lunyu pas sujud mlosot kabeh dudu wong sujud ning kebon jerum. Wah, ketok kabeh kok niku ngoten nggih. Nah niki. Dadi ngilmu sing arep nggo slamet niku bar ngaji ngerti dilampahi. Bar ngaji ngerti wakasih lawan kas tegese kas nyantosane. Masyarakat Pletukan Sida Agung tempuran salaman mertoyudan Megelang bar ngaji ngerti kok do gelem nglakoni hasil cirine nyantosani ya ngono ki ngilmu sing arak nyantosani sing arak nyelametake. Allahumma. Tapi nek bar ngaji ya harus ada perubahan sikap di tengah-tengah masyarakat. Jadi bar ngaji karo saurung ngaji kudu ana bedane. Nggih napa nggih? Kaya apa nek bar ngaji jare wong Jawa dalil Setya Budya Pangekasi Dur Angkara.
rujak jeruk andrahing kang puspita arum kasliring samirana hamrih nek yahene lekas wayangan pengajiane rampung gasi sing bejo sing nabuh-nabuh iki wong Jawa niku nek dalil teko sekeca masyarakat wonten Pletukan Sidoagung Tempuran Magelang nek bar ngaji siji setya loro budya nomor 3 pangekese dur angkara bar ngaji siji setya maknane kandha saya taat Allahumma bar ngaji ya saya enteng jumangkah ngibadah Allahumma bar ngaji saya enteng makmurke masjid musala nggo jamaah Allahumma ning kula yakin percaya sing rawuh ngaji niki urusan salat berjamaah mesti wis nindakake kabeh pas riyaya. Leres. Muncen nek raya salat dewang nek riyaya panjen-panjen koplakan nyarang kok ya. Pandemi Pak Usman pret. Mula nek wis ngaji siji setya saya taat, loro budya berbudi mulya. Wonten ingkang mastani ngaji saka tembung ngatur jiwa nata ati. Lho nek bar ngaji badi tata atine medhinipun yo tambah apik budi pekertine. Allahumma bar ngaji putra bekti nyang wong tuwa, santri takdim ro bunyai ro pak yai, murid hormat ro gurune, piantun kakung gedhe tanggung jawabe. Priya niku singkatan hebat, priya singkatan prigel makarya, cak-cek nyambut gawe, men cukup butuh uripe. Men lumrah kaya tangga teparone ora malah ming klumprak gumruk ngenteni BLT kenging napa kaget berarti merem melek ngaji nek kalih kula merem barange minta tak get-geti ngono kuwi. Tapi nek sampean ngaji karo mantune kula kok meram-merem poyoki sampean, Mbah. Gedang kluthuk godhonge sengkleh ngaji ngantuk lambene langsung gage-gage tangi ya gedang kluthuk dipangan uler ngaji ngantuk biasane untung Mbak Mumpuni kayak ngaji nang Keling Jeporo. Niki. Siji nek wis ngaji setya saya taat loro budya berbudi mulya. Lho nek piantun kakung wis gedhe tanggung jawabe genten wong wadon bekti nyang kakunge men cepak dalan suwargane Allahumma. Ya nek wis ngaji karo sedulur tambah akur karo sanak sing semanak karo tangga lakune utama ngendika ngati-ati aja dadi srike wong liya. Sing nomor 3 pangekese dur angkara jare wong Jawa nek wis ngaji saya adoh saka maksiat saya adoh saka laku dosa amin Allahumma. Para rawuh ingkang minulya pengajian rebon rutinitas ngoten nggih. Kegiatan niki sae sanget bahkan nuwun sewu sudah terjadi 3 kurun waktu. Zaman saurunge isih orde lama, orde baru tekan orde reformasi. Masya Allah saya sangat niki. Salajengipun di samping niki kalih majelis rebon ugi ingkang wigatos haul al-mahfulah simbah Kiai Abu Zakaria. Haul niku bahasa Arab nek diartike cara Jawa naun wong sedo. Bahasa Indonesia nih ulang tahun kematian haul. Nek kol seje
Kolke ya saka teseh bablas sing salaman. Sing ngangkut sampeyan kae kol. Nek kul ku bantuwa. Putra mbekteni wong tuane sing wis sedo nganggo pengajian haul ngeten iki lelakon sing apik tur utama ning ora wajib. Santri mbekteni Mbah Yai sing wis sedo nganggo pengajian haul ngeten iki lelakon apik tur utama ning ora wajib. Murid mbekteni guru sing wis sedo nganggo pengajian haul ngeten iki lelakon sing apik tur utama ning ora wajib. Apik nggo siar agama utama nggo ndongaake ahline sing wis sedo ning ora wajib. Hari ini masyarakat Pletukan saged khol ngeten iki gayeng regeng ngeten apik ge siar agama ge ndongaake ahline sing wis sedo ning ora wajib taun ngarep ora iso nganakake nggih mboten dosa. Wong ora wajib kok. Ning ketok nek saya melarat. Nek saiki iso ngane pengajian gayeng regeng ngene iki kok ngesuk ora iso berarti kan suda rezekine nggih napa nggih? Ning ora ana dalil Quran hadis wong melarat gara-gara sedekah. Tak baleni. Ora ana dalil Quran hadis wong melarat gara-gara sedekah. Nek melarat gara-gara maksiat tulung aja goleki nang Quran karo hadis, goleki nang daerah Sidoagung. Wong sedekah tata lahire kelong bandane suda rezekine nggih napa nggih? Tata lahir. Menungso ming ngerti tata lahire. Al insanu bidzahir wallahu bisarair. Justru hakikate wong sing akeh sedekahe karo Gusti Allah rak diparingi akeh rezekine. Allahumma mergo napa? Mergo dibutuhake. Piyantun Sidoagung gadah putra ngaji teng Jawa Timur umpamane Lirboyo utawa Ploso Sidogiri Blok Agung utawa teng pundi. Pas ajeng bidal disangoni 2 juta ngesuk nek wis entuk sambangi tak tiliki ya. Nggih, Pak. Pas tiliki piye le sehat alhamdulillah pangestunipun Bapak kalih Simbok. Ya wis tenanan lek ngaji nggih, Pak. Simbok pangestunipun. Ya duwite isih pira? Tasih 2 juta, Pak. Wis 40 dina tiliki duit isih wutuh 2 juta. Alhamdulillah, muga-muga sampean mondok nang kene 12 tahun, duit 2 juta ajeg 2 juta terus. Bapakne ora kalang nambahi to. Lah wong isih 2 juta wutuh kok ora tambahi. Lah niki nek takoni duite isih pira? Ngapunten Pak, kantun 200.000. Engko tak tambahi 1,8 juta. Mergo digunakake, dimanfaatake kok. Nek sing ora ya ora ditambahi. Lho nggih napa nggih? Luwe-luwe wonten ing hadis diterangake. Setiap enjing menjelang fajar niku ana malaikat loro didhawuhi Gusti Allah medhun nang langiting bumi. Langit bumi niku langit dhuwur Pletukan. Nggih, nek tengen kula nggih langit dhuwur ngen kula. Anten malaikat loro medhun nang langit bumi. Ning ya aja penasaran, Mbah. Ngesuk arak subuhan tingak-tinguk endi malaikate? Pak Usmane ngapusi apa piye? Jare loro siji urane njedul sing rawuh Israil mati malah sampeyan. Malaikat kali niku diutus ro Gusti Allah kon ndonga nyuwun marang Allah ning njalukke menungso. Sing siji ndonga, Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Ya Allah, kula nyuwun jenengan kersa nambah-nambahi wong Pletukan Sidoagung tempuran Magelang sing gelem infak, tambahi kathah rezekine. Amin Allahumma. Ning hati-hati lho malaikat sing siji jan sentimen banget karo wong kene kuwi. Sing siji ndonga, Allahumma a'ti munsikan talafan. Ya Allah, kula nggih nyuwun jenengan mugi kersa nambahi wong-wong sing cetil-cetil tambah entek-entekang mawon. Ya malaikate loro sing siji ndungane kaya ngono sing siji ngoten. Lah niki sebab tasih wonten cara sanes nek putra pengin mbekteni wong tua sing wis sedo di samping anake pengajian khol. Pripun Pak Usman? Malah langkung gampang. Maca istighfar ping 3 ba'da salat astaghfirullahaladzim.
li wali walidayya wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Bekteni wong sedo nganggo pengajian haul ngeten niki lelakon apik tur utama ning ora wajib, sedangkan bekteni wong sedo nganggo istighfar ping 3 ba'da salat luweh apik tur luweh utama tur ora ragat tur ana sing urung gelem mangkat ning aja omong kok omong dene Pak Usman. Kula pun kulino ba'da salat istighfar ping 3 ngoten, muga-muga istiqomah Allahumma. Napa tasih wonten cara sanes nek pin bekteni wong sing wisita di samping anake pengajian khol lan istighfar ping 3 kados wau tasih. Carane pripun? Gampang. Ngibadah sing sregep, rukun karo tangga teparone, akur karo sanak sedulure, apik karo kiwa tengene niku termasuk bagian carane bekteni wong sedo. Sebab wonten hadis nerangake inna a'mala ahya'atu radu alal amwati ingkana khairan fahamidullah wa ingkana ghaira dalik fatabkuna watatuhum. Bu, sak temene tingkah laku anak putu sing nang alam donya iki ben wektu dipresani karo ahline sing wis seda. Mbah kula jenengan sing pun seda, buyut kula jenengan sing pun seda, tiyang sepuh kula jenengan ingkang sampun seda, keluarga kula jenengan ingkang sampun seda, ben wektu mresani lakune anak putu sing nang alam donya. Ingkana khairon nek apik tingkah lakune anak putu sing nang alam donya, fahamidullah ahli kubur awak dhewek do syukur nang Gusti. Alhamdulillah ya Allah kula remen sanget nyawang anak putu wonten ing alam donya ahli taat, guyub rukun boten nate congkrah, ahli ngibadah, muga-muga paring ana istiqomah. Allahumma. Wa ing kana ghaira dalik ning tanko capo, Pak. Nek ahli kubur kula jenengan mresani anak putu sing nang alam donya mboten taat malah maksiat. Mboten guyub rukun malah do congkrah gara-gara baturan kidul lumah. Mboten ahli ngibadah malah kelakuane do yaknah yaknah. Ngertos yaknah? Apa? Ayo yaknah. Fatabkuna. Mongko bakal tetangisan ahli kubur kula jenengan sami watatuhum entek tangise mengari dungane. Ya Allah kula isin, kula wirang nyawang anak putu wonten ing alam donya mboten taat malah maksiat, mboten guyub rukun malah do jongkrah gara-gara baturan kidul lumah, mboten ahli ngibadah ning lakune do yaknah yaknah. Ning ajeng kados puntun niku pancen anak putu kula Gusti, kula nggih mboten badhe kendhat mintos raya ngabiyantara paduka. Muga-muga paduka enggal paring hidayah dhateng anak putu kula mekaten Gusti. Pak Usman pripun? Allah yarham al-mahfulah simbagi Abu Zakaria menika kholipun sampun kawan dosa kalih. Nggih. Nyuwun sing dereng dangu mawon mbahne kula nu seda gangsal taun kepengker ngoten nggih. Lah kok njumresani anak putu sing nang alam donya carane pripun? Lah men mboten penasaran tak terangake nggih. Carane kula mboten ngerti wong kula urung tahu mati, paham teman-teman? Mung atur preso, Pak. Mati niku napa? Mati adalah sebuah peristiwa lepasnya ruh manusia dari jasad dinamakan mati, tapi ruh tidak pernah mati. Seda niku napa? Dijabuti nyawane menungso saka ragane dening malaikat Israil diarani seda, ning nyawa mboten nate seda. Mula nek wonten piantun pletukan, nemeno kaya pelik gerah nek urung ucul nyawane, tulung aja dumumake. Kene iki ngandani tenanan mbok guyu. Nggih ta? Urung nyekel mik nang masjid bengok sak kayange. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pengumuman mati lah kau nang itu asalam ini. Mbok nang diyong nang Kalimantan yang kula gek ngasuh esok-esok bar ngaji yuk esok arek ngaji meneh ning isih ngasuh. Assalamualaikum. Siapa yang meninggal dunia, Pak? Kok tahu? Tahu. Salami podo karo temangku. Rene podo angger nek pengumuman ora mati orang ngono kuwi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi preso datang masyarakat Pelituan bilih mangke jam 8 sareng-sareng kerja bakti bersih lingkungan. Gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi preso datang warga Jamiah Nahdlatul Ulama bilih mangke jam 1 ba'da zuhur koin NO badhe dipun purugi kalian penggerak koin NO. Nenek mati tetap pengumumannya meh padha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, langsung sopo sing ngono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngaturi preso dateng masyarakat wonten Pletuan bilih wekdal menika simbah kula saweg megap-megap. Toto rak dumyang wong sak kampung sampeyan. Wong urung ucul nyawane kok didumumke. Sebab sedo niku ucule nyawa saka raga, peristiwanya dinamakan mati, ning nyawa mboten mati. Nek wis ucul kek dumumke ngaturi preso dateng warga masyarakat Pletuan bilih nembe jam 11 kilang gangsal menit Mbah Usman kapundhut sowan wonten ngarsanipun Gusti Allah. Kula tenang-tenang kula Usman ridho. Sing sido Usman sing ora ridho. Ning ora sing nang kono kae ora lho. Tak matur nek ana uman ngaturi prisa bilih nembe jam 11 kirang gangsal menit Mbah Usman kapundhut. Sing dipundhut napane nyawane. Mulai dadi sisi rogone dipendet roh malaikat Israel, diambilnya roh itu dinamakan mati, tapi roh tidak pernah mati. Mula kapundhut. Orang ngawur, ngati preso datang masyarakat wonten ing Pletuan, bilih nembe jam 11 kirang gangsal menit Mbah Usman dipun pateni lak ra ngono to? Lho nek nang Quran Allah dawuh wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Lan kowe aja padha ngira, kowe aja padha nyono. Nek ana piyantun biyen rikala sugeng nang alam donya ikut memperjuangkan agama. Tata lair nyawa wis ucul saka raga-raga wis arakake nang bantala. Mung Allah dawuh nang Quran bal ahyaun. Beliau Allah yarham Mbah Kiai Abu Zakaria, para kiai, para masayah sing biyen gigih merjuangke agama, bal ahyaun. Beliau masih sugeng. Mung alame beda karo kula jenengan nek awak dhewe isih nang alam donya, para masayah teng pundi? Bal ahyaum inda rabbihim, di hadapan Tuhannya nang alam barzah yurzakun dengan lebih rezeki yang lebih mulia. Allahumma muga-muga kula jenengan sak derajat sak pangkat melu merjuangke agama, makmurke masjid, musholake jamaah, putrane kon mondok kon ngaji menti generasi sing soleh solihah, melu makmurke majelis taklim ya melu merjuangke agama, senajan tompun pejah ning muga-muga nang alam barzah rezekine luwih mulya timbang rikala urip nang alam donya. Amin Allahumma. Lah pengajian khol ngeten niki hikmahe napa? Manfaate napa? Fadilahe apa? Lho niki pengajiane wong pinter pengajian khol niku. Sebab Kanjeng Nabi ngendika al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong pinter niku dudu profesor, doktor, insinyur, dokter ambles, SH, SIP, SSOS, SPUM, STeh. Sapa wong pinter ngendikan Kanjeng Nabi al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut.
Wong pinter iku wong sing pinter ngendhaleni hawa nepsune, isih sugeng nang pletukan, nang Sidoagung, nang Tempuran, nang Magelang, ning wis mempeng ibadah golek sangune mati. Ki wong pinter, Mbah. Kok pinter mergo dheweke ngerti nek mati ki mesti tekane tul mbutuhake sangu. Nggih napa nggih? Wong pinter. Lalu cuma mempeng ibadah mesti aku itu mesti mati itu butuh sangu. Tak mempeng ibadah golek sangune. Nek wong bodoh Pak Usman malah mboten nonton nek kakane bodoh le telu onten bodoh goblok telon nyopok pekok. Bukan Nabi mboten ngendika wal jahilu wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Aja ngerti wong sing paling pekok ngendikan Kanjeng Nabi, wong sing urip pisan durusi karepe nafsu sok njaluk marang pengirane, penjalukane ora cocok karo kahanan. Contone jan ra tau salat kok jan pengen mlebu swarga, goblok pepekok. Sepakat nggih? Ora tau ngibadah pengen bahagia selamanya besok di alam akhirat masuk surga. Goblok pepekok. Anake ora kon mondok, ora kon ngaji babar blas pengen anak sing saleh salihah. Nek aku mati men ndongaake wong tua goblok pepekok. Ya cok ana sing model ngoten niku. Wong ya isih urip nengkelak mati. Masya Allah. Mula pengajian, hal niku pengajian wong pinter wong ngeling mati kok nggih napa nggih? Wong urip iku aja ngandelke akeh bandane rusa awake nek ana men krasa. Nek ana men krasa sing bandane kesok peditapri men krasa sing rusa men krasa. Wong urip iku aja ngandelke akeh bandane rusa awake wis pirang-pirang kedadehane waras esuke mati sorene waras sorene mati esuke astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Oke kedaden waras esuke mati sorene, waras sorene mati esuke. Yu apa ana jujulan sekolah ana kabar ya yu nek purke ora ana. Nek omong cis-cisan dheke Maeso iso bel-belan karo kene. Ha iya yu lek ora ana ke sore iki. Jajal nek wis ngono ke jajal raremu. Waras esuke mati waras sorene mati wis pirang-pirang tepa tulodo tumrape kabeh para manungsa esuke waras gagah lan rasa sorene dadi layatan tangga sorene dadi layatan tangga astagfirullah rabbal baraya astagfirullah minal khataya rabbi zidni ilman nafi'a
amalan sholihan. Jenengan pasti ndaan sih sepi, gondol preso gendera layu kaget, mbak apa kidul sing ora ana sapa? Lho sing masuk ngeterke bojone ning pasar, ya Allah, wong ya gagah kok ya, ya kuwi. Baris kok pasar jane ora penak awake, njaluk dikeriki ungkep-ungkep, urung nganti rampung lek ngeriki. Lumahke wis mati, mula bapak-bapak aja cocok kerep ungkep-ungkep ndak mati kasih. Ana sing mendelengit. Mbak, apa lor iki sing ora ana sapa to, Mbak? Kalau sing mesuk ngetrake bocahe sekolah. Ya Allah, nek macak sok minor kae to. Heeh. Malaikat ki karo minore ora wedi apa meneh karo sing wis lungsat ya, Mbak. Ya Allah. Ya minimal nek dhewe kelingan, iya ya mati kadang-kadang ya sak mongso-mongso dadak ora ana kabar dhisik ngono lah yo paling ora yo tambah enteng nek padha ngibadah Allahumma. Tur gesang kula jenengan nang alam donya lak diwatesi. Nek cara kok urip kok salawase ora masalah ter apa nangnya. Agi apa nek salawase ning ngono akhirat barang. Nggih napa nggih? Bahkan Kanjeng Nabi lek dawuh likuli sayin hasadun wa hasadu ummati ma baina sitina ila sabina. Kabeh sak wiji-wiji ki ana mangsa panene. Nandur kuwi nek panen berarti rampung. Nggih napa nggih? Wa hasadu umati lan panene umatku, rampunge umatku ma baina sitina ila sabina. Umure umatku, rampunge umatku antarane umur swidak tekan 70. Punjul sithik suda biasa. Matur sing rawuh ngaji wonten sing pun swidak 70 nggih wonten niki. Kathah alhamdulillah meh rampung. Ya moga-moga nek rampung siji paring ana husnul khotimah. Nomor loro duwe sangune. Nomor telu duwe tabungane. Allahumma men husnul khotimah ra ketung donga cindik ndonga ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha bi husnil khotimah ya Allah biha ya Allah biha ya Allah biha bi husnil khatimah. Muga-muga sak mangsa-mangsa kabundut husnul khatimah. Yang kedua duwe sangune. Sangune mati napa? Ya ngibadah. Mula mumpung isih paling kesempatan manfaate ge ibadah sak mangsa-mangsa seda wis duwe sangune Allahumma. Ingkang kaping 3 duwe tabungane. Tabungane napa? Tabunganke tegese awak ndewek empun pecah ning isih dikirimi ganjaran. Allahumma. Hari kala wong pletukan uripe rampung marang kubur wong sidya agung nyemplung kabeh ngamale wong tempuran putung telung perkara sing bakal bisa langsung ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rafi asyani wa daraji hadfata ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami. Mosok ora iso lagu kuwe. Cilianku rambutku dicukur cung. Ari kala wong pletukan uripe rampung. Ngertos uripe rampung, Bu? Uripe rampung niku napa? Kok kek seda.
marang kubur bakale nyemplung. Nggih napa nggih? Kabeh ngamale putung, sing mene sok sregep jamaah ya leren lek jamaah. Nggih napa nggih wong wis seda, sing sregep maca Quran ya leren lek maca Quran. Wong sing ahli maksiat ya prei sak nalika kok. Ilamin salasin ning kecoba telubangan tabungan telung perkara. Awak dhewek wis ora ana ning tetep kirimi ganjaran. Muga-muga gadah Allahumma. Kang sepisan sedekah ngamal jariyah bangun masjid pondok pesantren lan madrasah nggo tinggalan putra lan wayah ben dos regep nggone ibadah. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi' asyahri wa daraji. Anfataya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Jenengan pun pecah ning arak nampa kiriman ganjaran sing ora ana pedoti nek duwe sedekah jariyah. Contone masjid dibangun urun, langgar dibukar bayar, TPK didirikan urunan sak mampune wong pletukan. Titip amal jarah untuk tempat ibadah, rampung bangunane kok kisarono ibadah, ning kok sing sedekah sedo ganjarane ora ana pedoti. Lan jenengan pun pecah kirimi ganjaran sing ora ana pedote nek ana tempat ibadah dibangun melu urun sak mampu panjenengan ora ketung semen setunggal truk. Nek mboten saged setunggal truk Pak Usman nggih setunggal atosak insyaallah hitungane meh padha. Nek mboten kiyat Pak Usman kula sakniki pun tuwa teko ditinggal men dusungi sing enom. Iki siji sedekah jariyah. Kaping pindho wujute ngelmu manfaat tumrap pribadi tumrap masyarakat nindakake dawuh syariat tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi' asyahni wa daraji. Adfatayati radal alami. Ya uhailal judi wal karami. Ping kalih ngilmu sing manfaat. Manfaat sampun di ngilmu niku Pak Usman pripun mboten saged mulangi ngaji, ora kudu mulangi ngaji. Sing paling apik pancen niku khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu rawahul Bukhari. Api-api wong sing gelem ngaji Quran, paham ngerti njuk mulangi marang wong liya. Nek mboten saged nggih mboten kedah niku Bu. Pun gampang mawon ngilmu manfaat. Jenengan ngaji rebon juk terus nggatekake, juk terus ngerti, juk ngamalake, njur ajak wong liya sing urung nglakoni men melu nglakoni, kok gelem nglakoni niku jenengane dadi ngilmu sing manfaat. Allahumma niki. Gampil to? Nggih. Ngrembug bab jamaah, yo paham, yo jenengan nindakake ngajak wong liya melu jamaah, kok sing jeki mangkat. Bahkan kok terus menerus ajak wong liya iku insyaallah ra dadi ilmu sing manfaat. Allahumma. Kaping 3 wong pletukan kagungan putra ingkang taat marang agama gelem nyuwunake pangapura marang dosane ibu lan bapa. Ya Rasulullah, Allah salamun alaik. Ya Rafi' asyani wa daraji.
akfata ya cirotal alami iya uhai lal jukti wal karami sing ping telu waladin solihin yatulah anak sing solih putra sing solihah sing ndongaaken yang wong tuane ya muga-muga gadah Allahumma men duwe monggo bareng-bareng pendidikan agama putra putri kula jenengan do digatekake mila Kanjeng Nabi paring dawuh manahala walidun waladau afdalu min atabin hasanin ora ana wewes ka wong tua marang putra sing luwih utama kecuali wong tua didhawuhi mewehi putrane pendidikan akhlakul karimah supados putra putri kula jenengan najan to jamane kaya ngene ning tetep do ngerti sopan santun soba sita unggah lembah andap tata krama krama liya men ngerti akhlak sing apik ngerti agama wajib dididik wajib diwulangi sing wajib didik putrane dudu kiyaine ustad gurune ning wong tuane leres apike putrane wong pletukan wulang ngaji bapak ibune dhewe cilik pondaseni iman kenal ke bab akhlakul karimah wari ngaji bab sesuci warai pesolatan warai maca Quran warai alif-alifan warai bak-bakan waraya ya fatkah tanwinyan kok ya-yaan nek wong tuane mboten saged wah indahnya Islam ada rukhsah keringanan wong tua ora iso mulangi dhewe serahke kon kiai nang pondok guru ngaji nang madrasah ustad nang TPQ wong tuane siji memberi motivasi loro ngawat-awati telu ngragati memberi motivasi pripun masane ngaji bapak ibu ning ngendikane nduk kuwi jam semene lek mangkat ngundak telat nek bodho ndak getun tembe mburine niku bagiane wong tuwane ora bagian lurahe nek lurah niku wis di bagian dhewe nganjarake masyarakat nek wis do nampa SPPT lek lunasi pajege nomor loro ngawat-awati putra pamit ngaji tenan paming dolan turut prapatan ngerti ngaji ora pasrahke sing mulang kala-kala ditileki nomor telu ngragati aja meneh pengen anak yang soleh solihah wong sampean kala-kala nderek ziarah yo geblet pipis yo pipis pisan bayar pira pipis pisan 2000 nek anyang-anyangan ora entek akeh sampean titip toya seni cukup ora ana gunane najis hukume mbayar titip putra nang TPQ nang madrasah nang pondok kok ana sasenane ya lumrah nggih napa nggih kowe nek dadi putra sing saleh lan salihah sing mulangi kiyaine guru ustate sing bejo wong tuwa lorone nggih napa nggih bocah pinter ngaji sing dalem sapa putrane sapa to kae ngono ta ora sing mulangi sapa to kae tetep putrane sapa oh ya pas oh ya ngene lho nggih napa nggih lah niki mula monggo mula anak soleh solihah niku iso arak nggawa wong tua bahasane wong Jawa mikul dhuwur mendem jero mikul dhuwur niku wong tuane wis sedoe anake kok lakune apik wong tuane katut apike nggih napa nggih nggih njur nek mendem jero tegese ana lupute wong tuane ora diundat-undat karo anak sing saleh salihah. Nggih napa nggih? Mula nek cara nang lakoning wayang kaya nang lakon Pandu Swarga.
bil islami dinan wa bil muhammadin nabiyya wa rasulah rabbi zidni ilman warzuqni fahman Ingkang puspita arum kasliring samirana hamre sekar kaduh ngas kandanya maweh raras harenaning driya putraning sun nggir bocah gagah Wijasena wah Kunti tali brata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu ados sunawi caket sumraketake ya sumnu tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena atine bungah awit wong tuwa sing kaya melu tresnane marang anak-anake padha pasuki nggonmu ngadhep ana ngarsane Kanjeng Ibu Sena entuk pandungane Kunti bulan swiji apa anakmu ngatur sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak tomonipun puja pangestune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegemasta tak pundi mustaka tumapaking jaja dadi jimat mengkono anakku ngger Wijasena sakwise prayoga ngadhep
Mbok menawa dadi kejoting ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi. Mula aku takon, kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata? Sina apa? Sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata. Ibu ora duweni ati bungah mung tansah membeng sungkawa. Wong mati ora semanggetuni. Tangis tono-tono kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis. Sena apa? Ibu susah orang getini wong wis mati. Patrip tangar copo doku datring Gusti sing kabeh menungso bakaling nampa kalbu dulur-dulur nang pletukan. Iya. Titenane wong pletukan Sida Agung tempuran sing cepak patine iki ana 3 perkara. Apa? Siji lalen. Angger wong pletukan wong Sida Agung wong tempuran wis penyakit lali. Karo bojo lali ora nafkahi malah weke rondo pinggire. Apa ana informasi saka Pak Kiai Mustamid? Anak nang kono duwe nang kene duwe decer-ecer ana rene ya lali ora dopeni. Kuwi ana sing ngendika Pak Kiai Jazim Hanafi. Utang mbakyune omahe ngarepe kok lali ora nyarutang wis tandane wong pletukan wis arah mati. Allahumma mati ya amin, ra gelem mati ya amin. Sing nomor loro ngantuang. Lho kok ngono? Lho mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil. Angger wis merem-merem Joko nang malaikat Israil biasane sedane luwih dhisik. Sing nomor 3 lungguh lendean. Sinden aja sok lungguh lendean mati nom eman-eman. Engko dudane ndak glayaran. Mula sinden ki ora lungguh kursine lungguh jengkok. Lho gak ngono. Wong kang wis lingguh lendean tandha raka wis abot nyangga nyawa timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngene ulama saka ngendi asmane sapa kitabe apa? Dudu ulama sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger. Ibu susah. Awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan, lumantar pangimpen lamun wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata seda nanging ora entuk jatah ing swarga sena. Wicasena kakak piteksa godhek wak simbar caca. Glereng-glereng lamun anu mandika pindho glerenging Simalutra. Kunti tali brata ibuku. Iya Sena, anakmu bocah murang tata. Krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga bronto atiku. Iya. Melu prasetya aku ora bakal bali nang pletukan. Urung lakon ngunggahke swarga bapakku Pandhu Dewanata. Jagat syukur alhamdulillah. Bungah rasane atine wong tuwa. Ora rugi anggonku mondok-mondokake najan amben kataman tak dulke wedhus siji. Ning kena tak ugem ibu kang dadi kandramu Sena. Wijasena Satra Pandhawa. Guneman pisan tak ugemi. Ora kasempatan tak gawane mati. Bagus. Wong tua bakal melu ndedonga ngger saka pletukan. Kasempatan jangka setya kang utama nggonmu bakal goleki swarga wong tuwa. Pamuji caluk budal ingkang prayoga ngati-ati. Taniyata kamangkono sampun paripurna dipun Dewi Kunti tali brata tumandha ingkang putra Raden Wijasena gregah yayasinipi. Kesaipun Raden lumun katunggus wan sang guru Begawan Durna ing kapanditan Sukarima ya Resi Kumbayana. Najan Raden Wijasena bocah murang tata, suwan guru boten nilar subasita.
Lamun cinondro lakune lamun lihat tanpa larapan. Pangandika ngudar ngelmu kang sanyata lipat ngudar ngelmu samudana pacak madyaning loga manggul tombak mentang gandewa Walah loleh kandhak plekudus manyar-manyar selikur dina kapelori mremprit gantil butute henel-henel. Ora sisip nggonku ndulu praptaning Wijasena ngger padha pasuki anakku ngger Wijasena. Bener wong dadi dawuhmu Durna bapakku. Wijasena sing teka entuk pandu ngamelan suwiji apa? Anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku. Walah loleh kandhak plekudus manyar-manyar ndak tampa ngger bekti mat puja ingkang bapa tampanana pundi mustaka tumapak jaja dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep wiki wigati apa kowe ndatak awan-awan gedarang dereng tepletukan kene bakal takon apa kasus Bang Senturi wis kliwat Hambalang ya wis lali Nikita Mirzani sopo artis kontroversi sing sok ngebleh-hebleh yen ngono kuwi sok nonton ora nonton weruh bedane nonton karo weruh nonton ki nglegake nek weruh ming sak trirapan ora takon kuwi takon apa ujare mbok bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunti Talibrata bapakku seda ora entuk swarga ki bener ora Durna bapakku coba sawangan ning kaca paesanmu. Walah, loli kandha plekudis manyar-manyar. Ndak sawangane kaca paesan iki lemak lampir biyen malam Senin nang Indosiar ya Mariatun nonton to, Tun? Bayu Sarina, Lek Rondia.
Nurul, Mbak Yuti Mbah Urip. Bener lamun Sunan Prabu Seda ora entuk swarga ki pancen bener. Mula aku takon, anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora? Anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda goleke swarga bisa apa ora ngono? Iya, aku NU ora? NU. Ane NU bisa nek liyane mbroh aku dudu rombongane. Yen ngono bisa. Abot sanggane rawi-rawi rantas malang-malang putung aja meneh menungso. Dewa tak singkirake. Bagus, bagus. Bagus. Yen pancen sliramu pengen golek swarga wong tuamu sing wis itu anakku Nger Kirna. Kok Kirna? Sena, Kirna ki bojone Paryah Dimajar. Siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari. Luru banyu Perwitasari kanggo apa? Durna bapakku. Kanggo siram jamas supersik lahir lan batin. Yen wis kelakon siram banyu Perwitasari, resik lahir lan batin kunjur kepiye? Nek wis resik lahir lan batin, Nger, sliramu enggal-enggal luru kiblat papat puncer siji. Kiblat papat puncer siji. Nang di panggonane Durna bapakku. Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka satrol Masjidil Haram. Durna pinter dalil Quran. Oh, Durna pondokan kok. Nek wis ketemu kiblate njur aku kudu kepiye? Nah, nek wis ketemu kiblate, Nger, sliramu enggal-enggal manangku puja manembah ibadah marang Gusti Allah Kang Maha Kuwasa, wajibe sedina sewengi ping 5. Syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedekep astanira nutupi babahan hawa sanga. Wijasana kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Syukur tak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane, ndak dikira nyukcul. Nyukcul ke basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono. Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fihi wirdun fahuwa kirdun. Artine apa? Matur Mbah Kyai Fatoni. Aku tak ndarani gawe-gawe kok lak diterangake. Oh, kiyaine sing nom kae, kiyaine apa kae sing nom. Nah, gue lak terangake sapa wonge ra iso wiridan mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Aku urung tau weruh kethek wiridan. Padha, berarti nek ora wiridan kethek. Anggonku manembah, anggonku sedakep tanganku nutupi baban hawa sanga. Yuk babahan hawa sanga ki pratilane apa? Iki bolongan hawa cacahe sanga dumunung nang raganing jalma menungsa. Nek ora tutup nganggo ibadah, gedlarung tuminta angkara murka. Menungsa maksiat ming gara-gara bolongan hawa cacahe sanga. Cara wong pletukan kok buntet-buntet mesti ana wong maksiat. Iya. Ning ana wong mana? Nang apa buntet? Yuk bolongan hawa cacahe sanga ke pratelane apa? Oh, pratelane tutuk siji. Iya. Irung loro bolongane ditung. 3. Mripat loro. 5. Telingan loro. 7. Sing loro goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Ambok golekake. Prek. Ngaji kok prek. Lakune dina ngono ngeyel. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang tata nek ndonga padha ijabahi. Aja kuwatir, Nger. Gusti Allah ki zat kang welas asih tanpa pilih kasih. Nek ora percaya takon Mbak Yusulasih. Sapa bojone Jaswadi? Monggo wis ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira marang Allah ingsun mesti bakal ngijabahi. Padang atiku takon sak perkara nang di panggonane banyu Perwitasari. Ana telenging samudra. Adoh tak oyak cedak tak gayuh pamit budal. Wong to melu ndedonga Nger saka pletukan. Kasembatan jangka setya kang utama. Ning sadurunge budal ape nek ngelak wedange dombe dhisik. Ya tak ombene. Wis mbok ombe Nger? Wis. Legi apa ora? Blas.
Wedang putih kok kon legi ambek kopi raduyan. Pamit budal padha prayoga ngati aku ale Wicasena. Yang telah meninggalkan agar panca muncar dinolir kebonan sorot siung nyong mawengis wengis hong tete yuang kalolotra ibu Bathari Sadra kanggo jajakan drut pletukan sapa Sadra panenggah ing Pandhawa Wicasena aranku lakuwe sapa wah tepungake aku kang aran Ditya kala Dakjal Laknatullah sapa Ditya kala Dakjal Laknatullah buta jenengane aneh-aneh wah buta anyar penggerak demo kowe jag-jagan terus pletukan dekara apa ngetutake jangkah sikil kreseti ati tekan dudurusanmu sengak jawabanmu yo kowe nek karo Mbah Kiai Mukhlasin perne apa pendereke karo Pak Kiai Fatoni yo pendereke karo para kiai Akdok rebun pengajian rebunan yo pendereke karo Pak Lurah bolo karo Kiai Mujab bolo sak kelas biyen mungsuh aku ndereke para kiai ndereke para alim ulama ndereke bapak perangkat ngajak umat padha taat ngibadah ben slamet donya akhirat nyambut gawe ben cukup butuhe malah dianggap mungsuhmu jalaran apa ya ngono kuwi program mungsuh aku tak takon nang negara iki ana balamu ana mungsuhmu apa ora ana sapa balamu sapa mungsuhmu mungsuhku pejabat sing jujur, sing adil, sing mikirke sejahteraning rakyat, pejabat model ngene mungsuh aku. Balamu, balane aku pejabat sing garong duwite negara nguntal duwite rakyate blenduk model iki balane aku. Nek ngono aku tak takon, gayus kenek karo kowe pernah apa? Punaang. Ahmad Fatonah, Adi. Sing korupsi proyek EKTP pirang-pirang triliun kae sapa? Wah nek kae kire. Ora entuk muni ngono kuwi. Oh, nek buta ke bebas. Nek kiai ora entuk muni kire. Sing tes muni iki sapa? Buta. Lah nek kiai ora entuk. Kiai iki aja muni kire, saru. Terus muni piye? Segawon alit. Kaya balamu, balane aku. Menteri sing kakyang cocot kae biyen ke sapa kae. Wah, kaya balane aku kae. Kaya kire enggal kene iki. Ana menteri sing pekok sapa? Bahlil.
Jenengane cocok balil karo balul padha pekok. Wah, tuku bensin. Nek sepeda motor mati pajeke ora entuk tuku bensin, kon ngeseni banyu capuke diapurmu apa? Sing dibungkal ngono. Ayo kuwi. Ngono ijeh dadi menteri. Cara aku presiden tak banting kon minggat. Oh, jenenge Bahlil. Bahlil. Ora liwat ngarep mau tak patah watu ndase kae. Aning menteri, ora tuh liwat aku kok. Aku kowe ngerti. Oh, weruh nang TV. Oh, balang TV-ne. Ora ento, aku ya rugi tuku meneh. Wong cilik ora ento adol bensine cerang. Oh. Siram bensine dobong lak rampung. Ora ngono kuwi tak viral meneh. Ora urusan. Buta anggar viral mlebu kotak wis aman. Ditakoni kowe muni ngono. Takoni karo anu, kowe kok muni ngono-ngono karo menteri. Oh, aku buta ora apa-apa, mewakili prajurit buta-buta kowe sak karepe dhewe ngono lho. Aku bakal goleki swarga wong tuaku sing wis sedo. Anak saiki mulya uripe nang pletukan sing labuh dhisik wong tuwa. Indonesia saiki wis merdeka 80 tahun sing labuh dhisik pahlawan. Saiki tak goleki swarga men mulya nang alam barzah tekan alam kelanggengan. Aku balamu apa mungsuhmu? Mungsuhku. Kowe gelem minggat ora? Ora gelem minggir, ora minggir. Idak udah wah, kelakon gaglak lomo saya. Ya hoi, saya dalwara samyor kang lintang kumedhap titi sonya madya ratri lumrang kandaning pus pito karyaning putya nira sang dwijawara ambrengeng lir swaraning madu branta lir swaraning madu branta manyungsum sarine kembang sampun paripurna kenya Pancaka Raden Jerman Sahra Saksa dak jalak natullah
keseser yuda mlajar sang dajalan Natullah Raden Wijasena Gita Gita swarga. Manangku puja manembah ibadah marang Gusti Kang Maha puja Hastungkara. Mandining donga sundul kayangan jlongreng saluka satemahan dadosaken titi wancine gara-gara. Apa to pratandaning gara-gara? Dentengri geger kayangan jlongreng saluka gegering para dewa geger kayangan jlongreng saluka. Dados sarana jumudhuling punakawan cacahe 4 dipun pandhegani Kyai Lur Semar Badranaya. Dherekaken putra pambajeng nala garing panenggak Pitrugal Bagong. Kekucewan sanging tlatah pletukan kapiasa rengeng-rengeng diaskar eling-eling Banyumasan. Kang gareng gom ubu kang awak dewek dari hajat ana ing pletukan Titi Laksana iki pengajian nderekke pengajian majelis rebon karo pengajian hall kok njus sambung nganggo wayang tujuane apa tujuane dakwah agama karo nguri-uri budaya ora ana eleke wong wayangke tinggalane waline Gusti Allah arane Ringgit Sunan Giri sing nganggit Girinata Sunan Giri sing nata sing nglakokake Kanjeng Sunan Kalijaga gawe dakwah agama jaman rikala semana. Jas merah jangan sekali-kali melupakan sejarah. Jas hijau NOW jangan sekali-kali hilangkan jasa alim ulama. Jas kuning Bruh Ratu Weruh modar ya aku. Wayang wis kok kira tembung sing apik Kang Gareng. Tembung apa?
Wayang saka tembung wajib sembahyang. Mula disingkat dadi wayang. Wayang kulit wajib sembahyang kulinakno kawit alit. Kanjeng Nabi paring dawuh, awak dhewek wong Islam kudu ndidik anak putu kawit 7 tahun diajari salat. 10 tahun kok urung gelem salat. Wah kuwi langsung gebuk ning ora nganggo pentung, nganggo pengucap utawa pangandikan diarahake nek salatke wajib hukumi, nek ditindakake ganjarane gedhe swarga panggonane. Nek ditinggal kuwi dosa haram hukume neraka panggonane. Gandeng mayang maknane wajib sembahyang, lo dalang sinden yoga lan masyarakat nek seneng wayang ya aja lali salate. Wong seneng wayang ora salatke wong lunga ning ora ngerti dalane. Lunga kok ora ngerti dalane ora tekan tujuane. Ben mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Aja seru-seru gong nek ana wong meteng tua ndak rogol. Apa nerang gawe meneh. Kanggo sing nonton, wis sapa ngerti tontonan iso dadekke tuntunan timbang tuntunan ming do ditonton. Saiki wis akeh wong Jawa ning wis ora njawani. Bangga putrane iso bahasa Inggris ning ora ngerti basa. Takoni mbahne apik, makmu nang ndi to, Le? Mbroh kaplakane minggat ring ndi kae ngono. Kadang-kadang nang desa saiki nyebutke wong tua ora patut. Ora patut priye? Nek nang desa nek wong tua ke nyebut paling dhuwur kanggo wong tua ya bapak karo ibu. Nek ora luas, ayo bapak karo mak. Ora pantes, ayo bapak karo simbok. Ora luas, bapak karo biung. Nang desa saiki gaya papi mami. Papi mami kemana? Mami sedang daud. Mami kok ndaut tungkake ting plethek mami bel gedes kuwi. Tungkake ting plethene wedakane ya klimis raine glowing. Malah tak poyoki banyu bening nang epek-epek raine glowing tungkake Meledak. Mami papi kemana? Papi sedang ngarit. Pulangnya nanti bawa apa? Huruf-huruf blarak. Ono mami kok ngerti blarak. Ning wayang tetep maknane wajib sembahyang. Sadurunge nonton ya isaan, bar nonton ya subuhan, nonton wayang ora salatke wong lunga ning ngerti dalane, ora tekan tuwepe mulya nang swarga, mrungus nang neraka. Nek kuwi wayang apa, Gong? Wayang kepoke apik, luwih apik timbang sing gek mrisani nang bletukan. Lho kok ngono. Ngono aku wayang lanang wedok tak campur dadi siji nang kodak wis pirang-pirang puluh tahun nyatane seprene urung ana sing meteng. Wayang kon meteng edan ya kowe. Anak sing dicampur dadi sinang kamel lanang wedok menungso dadi apa, Gong? LKMD. Apa kuwi? Lamar kari meteng dhisik. Ngono wayangnya apik ya, Gong. Apik kuwi tinggalane waline Gusti Allah. Ane wis tau ana ustad viral ngaromake wayang. Oh bener, Truk. Wayangke haram hukume nek nyolong dalang sak kotak didolke mbadok. Nek mentok gawe nguri budhok ora masalah waton ra nimbulke kemaksiatan. Iku hasil budidayane menungso. Gawe nguri budaya ana pitutur luhur. Ngono, mkeine rawuh. Wih, lae bagagaku gak sak durita hemel nala gareng. Napa mo? Petruk, napa Pak? Bagong, ya Om. Om ki paman. Paman ki Le, iki ki bapak. Kuwi nang kene padha bungah-bungah Ndara Wijaya sing lagi susah. Awit diati prisa sinuwun Prabu Pandhudewanata seda entuk jatahe swarga. Ning garing Ndara Wijaya kon mondok kon ngaji diragati gedhe labe wong tuwa marang putra wajib ngabekti marang wong tuwa. Dina iki Ndara Wijaya gek goleki swarga wong tuane mula Gong, iya Pak. Anakmu kon mondok, sok nek mati men gelem tahlilan yasinan maca Quran gawe ngamal apik njurungke tekan swarga. Lho. Wong anak wis mondok setengah sasi biayane entek kese gemblung kok, Truk. Mondok nang ndi? Rumah sakit. Sing dikesaki bapake pondok pesantren. Oh ya Pak, tak pondokne. Dongake, dan nak putu sing saleh salihah, tak dongake. Petruk, apa Pak? Awak dhewek arane punakawan. Puna tembung pono maknane ngerti kawan kanca sing kudu pangerten. Jam pira, Truk? Setengah setunggal langkung 10 menit. Masane rampung iki, Truk.
Ya, Bapak tindak endi Pak iki? Engko langsung ing Sabrang Lor. Pandansari Kajoran. Heeh. Mangke dalu rawuh ndi, Pak? Engko bengi ana ing Kali Londo. Ngerti, Pak? Kecamatan Tingkir, Salatiga Kota. Kali Londo. Bro kok lali Londo. Biyen sok gawe cewek Londo ya. Wau dalu ndak endi Pak, mambengi ana ing Randu Pecalungan Batang. Laris nggih Pak. Alhamdulillah. Nek karo mantune laris apa Pak? Padha larise. Nyatane dina iki ana ngaji ana ing Klet Keling Jepara. Iki Banluhur mengko bengi ngaji nang Jekulo Kudus. Ngono ya Pak. Ngesuk pas prei. Nah, neng aku ngaji ana ing Sirukem Kali Bening Banjarnegara. Wis mumpung laris ayo disrempeng. Ayo, direke terus kesempatan monggo. Monggo Pak, ayo. Laju tindak nyoraden wis ngumpul swarga lumebet wonten ing Wanawasa anas gum liwang-liwung. Murid wani bangsane satu galak jeng setan priprayangan ajanto kathah godha. Gedhe tikatipun Raden Wijaya munggah harti medun jurang ngantos dumugi Kisik Jaladri. Raden Wijaya mandang pucuk ndrana nyawang tengah segara teja saksa dolanang tejane banyu Perwitasari. Njegur Jaladri Sang Wijaya sira dereng sawetawis jumangkah kalibeng sang nagara cara Deprana Pirandu alas. Nyrimpung lakuning Wijasena kadhupak banggel ngethek lendhising Wijasena lambah-lambah lutiranya. Rikala semanten Raden Wijaya kemutan kagungan sifat piyambakipun kuku Pancanaka. Kuku tumung kukuh Panca Wilani Manaka dasa wektu. Dadi Wijasena wonten ing pletukan Sida Agung temenapi mlebu swarga 5 wektu salate kudu kukuh. Matek mantra Sang Wijasena. Komat kami jalan putra matra sebul ke kuku tamak ke jajane nagara Muncak Jati kami posake.
tancep kayon berarti pun rampung nggih cekap semanten. Intine siji Pak Bu, wong nek pengen mulya aja wedi pengen mulya nang alam donya ikhtiar sregep nyambut damel karo kiai kok ora basa. Nyambut gawe padha wae. Pengen mulya bisa akhirat dadi wong sing taat sregep ngibadah Allahumma. Yang kedua, putra dididik apik, ulangi sing becik, kon ngaji kon mondok sing tenanan, tembe dadi putra sing soleh solihah, yakin bakal nyuwargake wong tuane donya akhirate Allahumma. Rampung pengajiane tambah kuat imane, tambah enteng jamaahe, tambah sregep ngibadahe, tambah rukun masyarakate, tentrem rumah tanggane, cukup kebutuhane. Pengen cukup napa sugih? Sugih apa cukup? Dungane nirokke kula bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ikfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwak. Sampun apal? Durung apal? Sing mulangi gek mingkem ki rung apal. Ajal Mbah sing ngulangi cah cilik 3 tahun kepengker apal ora? Wong kok ngene kok di kowe kok apal sampean ya. Baleni Allahumma ikfini bihalalika ngan haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun apal? Durung maning? Nyong mulai pembidu pada durung apal pada gelowean. Mbok kena kiye-kiye ya. Saya mulai kaya mantune ngono sapa kae? Kae muni kaya mantune. Nyong sadurunge duwe mantu sadah mumuni tayang basa ngapang nyong. Lumur menawa biyen bocah Tegal, Brebes, Pemalang, Banjar, Purwakarta, Purbalingga, Banyumas, pokoknya kowe. Pisan maning ya. Pisan maning ya. Allahumma ikfini bihalalika ngan haramika waghnini bifadlika amman siwak. Pun dadak nggih. Allahumma ikfini bihalalika an haramika, ya Allah mugi nyekapin jenengan dateng kula kanthi rezeki halal bisa sing haram, amin Allahumma. Waghnini bifadlika aman siwak, nek bakat sugih waghnini lan sugihaken kula ya Allah bifadlika, kula sugih atas fadl atas kersa panjenengan, aman siwak aja nganti sugih saka sak liyane Gusti Allah, aja nganti sugih merga ngingu tuyul. Petek kok tuyul? Petek misterius guys. Pitike langka, kandange langka, sing duwe sugih berarti ngingu petik, nek petik misterius. Ya nek sugih muga-muga atah kersane Allah. Mboten sugih sing penting cukup mulya bejo donya akhirate, sak duriyah keturunane, amin Allahumma amin. Kirang langkung mekaten lepat nyun ngapunten, monggo kapungkasi mawi doa nyun ridho rahmatipun Allah. Ala hadiniyatis sholihah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa